jam kuning. Nah. Monggo. Sing nyuwun sinten, Mas? Pau Rama sinten? Nah, Jajane kok mambuk kayak roti lek. Matur sembah suwun. salammu njaluk kok. Wah, tapi diaturke Iki kono. Mbak Ulan tak ngengi liline tok ae. Sing gaene mangan roti iki. Monggo nek lemu kelemon yo Ae, mbok. malah dikeki ati nggo usus kon njalukno plastik arek. Sekar Widodo nyambur sari. Iki lho wonge. Ono ya. Halo, halo. Masuk deh. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggolek sing tak sayang. Mobang-mobang mitir anggonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Iman-iman yen nganti liya kang nyaman. Kleyang-kleyang tak sawang menclok ning apa. Kekencangan tak rindik saka kadungan. Sarwi ngoceh dheweke ngaleh pentlokan. Ilakahe tak suwon mbok aja ngicip. Podang kuning. Kuning agawe pikirku komeng. Sleret ireng tak sawang tambah manis. Ibu bunga ya, Duk. Ibu bunga yen kelakon nyanding slirane. Ora bakal atiku kegewang liyan. Yen si podang andutut ati kaprana. Ngerembendang atiku sansaya dodra. Tak sranani son pikat mulute bendo. Sekar Widodo. Makaryo sesarengan kalian video syuting Gumilang Entertainment matur sembah suwun. Esuk aman ning omah wis ora krasa. Keluyuran dek. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobang-mobang mitir anggonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Iman-iman yen nganti liya kang nyaman. Kleyang-kleyang tak sawang menclok ning apa. Kekencangan tak rindik saka kadungan. Sarwi ngoceh dheweke ngaleh pentlokan.
Yo ngepas barang penyanyine ku yo ambekan no. Nek mau ance ora ambekan kepiye to? Mati rak Mas. Yo ndak apa maksud iki yo nglegakno. Iya, Mas. Ambekan dhisik. Kalajengaken nggih Mas. Sumangga Mbak Yuwulan. Ora bakal atiku kekiwayan. Yen si podang andut dodong ati kepranan. Neremanda atiku sansaya dadrang. Tak sranani son pingatu lutebe yo. Tira kakaton kang manis.